Oh, selamat siang, Bolo. Waktune istirahat iki. Salam satu hobi. Ojo lali ngopi, Bolo, karo udutan, karo rokokan. Wayahe santuy, nyawang ingon-ingon, Bolo. Iki nom-nomanku iki sedeng umure. Sejalon tapi mantap. Iki Bolo. Tak sepilno, Bolo, tak sepilno. Wayahe ngaso, wayahe istirahat. Karo cangkruan, nongkrong, nyawang ingon-ingon, Bolo. Nah, iki Bolo. Tak sepilno ada beberapa ekor iki nom-noman kabeh. Iki termasuk rada ngumur iki. Mantap, Bolo. Iki sepilno, Bolo. Ayo meneh yo. Sepilno maneh. Mentale ya wis do wani ngono, Bolo. Alah wis. Wah, bingung kalau disoting malah. Wis. Nah. Bolo. Golekno maneh. Ana widu. Iki lah ngene ngoni-ngoni kandang iki. Bar do dicoba nih kemarin ini. Mantap, Bolo. Itu. Yo mental yo. Jos pokoknya, Bolo. Tak sepilno isen-isen kandang. Mantep ora, Bolo. Jolali. Waya istirahat, ngopi-ngopi. Karo rokokan nyawang ingon-ingon, Bolo. Sepilno kandang iki sepil kandang. Mantap pokoknya, Bolo. Jos kedos. Salam satu hobi. Ojo lali ngopi, Bolo.